Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh karo Bu Andar. Ayo podo bareng-bareng sinau basa Jawa. Kepriye kabare? Apik-apik wae ya. Alhamdulillah. Saiki babagan sing arep dibahas sandangan aksara Jawa lan panggonane. Jek eling aksara Jawa kuwi nulise kepriye? Tak elingake sik ya. Ayo padha disimak layar. Ning layar nang kono padha dideleng aksara Jawa kuwi ana 20. Nah, munine kabeh padha o kabeh. Hana Caraka, Data Sawala, Pada Jayanya, Mangga Batanga. Piye munine? Munine padha o kabeh. Ora ana muni sing suwarane i, u, e lan o. Nah, mula supaya munine dadi i, u, e, o perlu adane ana sandangan aksara Jawa. Sandangan aksara Jawa kuwi digolongake dadi pirang-pirang werna, yaiku ana 3. Kaping pisan ana sandangan swara, sandangan payegwanda lan kaping 3 sandangan wianjana. Lah saiki ayo padha dideleng sandangan swara. Sandangan swara iku gantine huruf vokal u, i, e, o, e layar. Nah, saiki sing perlu dielingake gawe aksara ra. Lah, kuwi ora oleh dipepet amarga huruf ra iku menggunakan po ceret. Contohe reca. Lah, reca re ora oleh dipepet, kudu gawe po ceret. Lan aksara la iku uga ora oleh dipepet, nanging kudu gawe ngolelet. Ayo padha disimak carane nulis sandangan swara. Saiki sandangan swara i. I iku diarani wulu. Carane nulis sandangan kuwi didekek ndukur utawa ditulis di atasnya. Contohe nang kono, sapi nulis so, po dikeki wulu dadi munine i dadi sapi. Suku nang kono nulisake disambungake sikile aksara dadi huruf sing nemburi. Dadine kaya to, tuladhane nang kono tuku. Nulis to ditulis disambungake sikile, nulis ko ditulis sambungane sikile. Nah, saiki e layar taling ya. Taling kuwi uga ditulis sak ngarepe aksara. Jadi ditulis ngarepe ya, ditulis ngarepe sik baru nulis aksarane. Contohe sate nang kono tulis so, tulis talinge baru nulis t. Nah, saiki pepet. Pepet ditulis wujute meh padha karo wulu, cuma ukurane tok sing gedhe ditulis nang dhuwur aksara. Saiki taling tarung. Taling tarung kuwi ditulis ing ngarep lan mburine aksara. Contohe topi
ya talinge ditulise nang ngarep, nulis aksara, tarunge ditutup nang mburine aksara Jawa kuwi ku mau. Ayo saiki padha disimak sing kaping pindho sandangan payegik wanda. Sandangan kuwi digunakake penanda utawa penutup konsonan sing diakhiri suku kata. Lah iku mau suku katane ana layar, cecak, wignan, pangkon. Layar gawe mateni R, cecak gawe mateni paten eng, wignan paten H, lan pangkon tanda paten kanggo aksara sakliyane telu kuwi mau. Disimak tuladhane sandangan payegik wanda. Nang kono paten R, paten eng, paten H, paten N iku ana warnane abang ya. Contohe layar nang kono wader, nulis wa D dipepet R supaya paten R dikei layar. Nomor loro cecak, lawang, nulis lo, nulis wa supaya dadi eng dikei cecak. Saiki nomor telu paten H. Paten H kuwi ku mau dikei apa? Dikei wignan. Contohe sawah, nulis dhisik so, wa, pateni supaya munine sawah dikei wignan. Saiki nomor papat pangkon. Contohe nang kono sukun, nulis so disuku, ko disuku supaya mateni no, mati dipangkon. Nah, noe dipangkon ya dadi munine dadi sukun. Kaping telu sandangan wianjana. Sandangan kuwi digunakake gugus konsonan utawa loro konsonan dalam aksara Jawa sing bentuk suatu suku kata terdiri dari cokro, pengarepe aksara ra, cokro keret aksara ra, lan pengkal pangarep aksara ya. Saiki delengen tuladhane sandangan wianjana. Nang kono nomor 1 cokro gawe tuladha sukra. Su nang kono ya ana kra. Lah krone nang kono nulis kose baru ditulis cokro. Nomor loro cokro keret. Nang kono nulise contohe gresik. Lah nang kono sing sandangan wianjanane gr. Gre nulis gosik baru dicokro keret. Nomor telu pengkal. Pengkal nang kono kia, KYA. Lah nang kono supaya dadi kia nulis dhisik ko dipengkal. Lah nang kono dipengkal dadi kia I. Ini nulis biasa, nulis hosik di wulu. Nah, nang kono mau sing kudu digatekake sandangan aksara Jawa lan panggonane. Ana pira anak-anak? Ana 3. Ana sing kaping pisan sandangan swara, sandangan panyegek wanda lan sandangan wianjana. Nah, sing perlu diinget maneh nang gawe ukara kudu ana adeg lan diakhiri tanda titik. Kuwi arane nang basa Jawa iku lungsi. Yen tanda koma nek aksara Jawa diarani lingsa. Lah, iku mau babagan sing dibahas minggu iki. Aja lali sinau. Tak akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.